Bismillahirrohmanirrohim. Lare-lare sakniki Bu Rahma ajeng lanjutke ulangan basa Jawa babagan sandangan swara nggih. Ingkang nomor setunggal niku pepet. Pepet niku unine e. Mengke tulisane terus diparingi cucuk cilik tendhure niki nggih. Berarti unine niku e. Contone Bu Rahma ajeng nulis pe. Niku mungkin berarti tulisannya kados pripun? Po, terus mungkin dipepet tendhure niki unine pe. Terus contoh ingkang kaping kalih, Bu Rahma maringi tulisan te. Te berarti mengke nulis torien. Terus diparingi sandangan pepet tendhure niki unine te nggih. Terus ingkang kaping kalih niku sandangan taling. Nggih. Taling niku unine nek niku bedane le nulis mengke diparingi coret cilik tendhure. Niki Nah, contone Bu Rahma ajeng nulis me. Me niku carane le nulis taling rumiyin. Nggih, terus ditututi aksara mo. Nah, niki unine me. Terus contoh liyane misale Bu Rahma ajeng nulis w. W berarti mengke nulis taling rumiyin terus ditututi huruf wo. Nah, ngoten niki. Nggih, sakniki nomor 3. Nomor 3 niku taling tarung. Taling tarung niku unine o. Niki taling. Sing kados angka kalih niku tarung. Taling tarung. Nah, misale Bu Rahma ajeng nulis toko. Toko niku mengke nulis taling rumiyin. Terus ditututi aksara to. Terus diparingi tarung. Nah, niki unine pun to. Nah, ajeng nulis ko berarti taling melih ditututi aksara ko. Terus diparingi mburine sandangan tarung. Nah, niki unine ko. Nah, toko nggih. Terus sing kaping sekawan niku sandangan suku. Sandangan suku niku ten ngisore. Nah, niki unine u. Contone nggih ajeng nulis guru. Niku mangke nulis aksara ga rumiyin terus digawe suku ten baris sing keri dhewe niki nggih, ten garis sing keri dhewe niki. Nah, niki unine gu. Mengke sing ru berarti nulis ro. Terus mengke ditututi suku. Nah, niki ru. Nggih. Cekap semanten nggih saking Bu Rahma dadose kula bangsuli sepindah malih ingkang nomor setunggal wau niki pepet nggih. Pepet jenenge niku pepet. Pepet terus sing niki taling nomor kalih. Sing nomor 3 taling tarung pun terus sing kaping sekawan niki jenenge suku. Nah, niki mengke dipraktekke ten griya ben saged apal nggih. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.